Bogor. Nggih, sakderengipun ngaturaken sugeng dalu Mbah Walo ya Mbak Elisa kalian Mas Dan. Iya, sugeng dalu Dek Mega. Piye kademen? Nggih. Oh, kene men ra kademen. Dikapake? Tak kemuli ngono lho maksude. Nganggo apa? Oh iya, sampean ora ngerti to iki mung saking ngademe adus piye jaketan lho iki mong. Nggih, nek Mas Dan ya piye-piye tetep idola. Wah. Sekarang ya nganu ya lagi kasmaran, bocah lagi kasmaran. Aku nang delok dolanan kasur barang wong loro digeret. Ha iya. Ono-ono wae ya. Wong iki nek seneng-seneng aku udah seneng-seneng calon bojoku mung ketemu kucinge wis seneng ora kok. Lagi kucinge. Ha iya ya, heeh. Kok ngerti-ngertine nek geret kasur? Lah yo ngerti kok di kan diposting. Oh, iya. Rambutnya Mega di kelabang kae ya to. Ora. Heeh. Ora Mega. Kan, kan kumpulan bangsa gegremet to. Iku ya apa? Lah iki di kelabang kayak diwula. Ayo bergerak. Iki yo kepeksa metu tekae soalnya Pak Mutan luwih saka 500 nek uang. Wah, kene apa-apa. Tekak lorek lho, Mbak. Iya, iya. Ning ndase apa ya iki? Embo. Tekak lorek. Ndase ireng. Arep wis tuwa. Isa-isa ngarit. Ya kudu eng ngarit mempeng. Ya sak kosakata sak kalimat kok ya. Ora apa-apa jenenge ngono. Ya oke, nek ndarane ngono sing saru-saru sing penting le nampa ki aja jenes. Ya. Tekek lorek ndase ireng apa wis tuwa isa-isa ngarit. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bukan klasik, bukan klasik. Ya. Anjay moro, anjas moro. Ora iki to ora. Oh ya.
Ya apa harapan wis sitop wae. Wah ya. Sin apa? Sing nyamat wae. Wah ya. Ben diterusno karo ibu-ibu. Iya. Manismu hangu. Slendro wae, Mas. Slendro. Slendro ora sida nyaman kok. Oh iya. Kesuwen. Oh iya. Iya ta mulane, heeh. Iki ya wis jane, heeh, monggo ditunggoki piyayi semene akeh iki arep nonton Mbah Waluyo. Oh iya. Kaya ngapa to? Dawane apane? Arep ndelok sing berkibar. Ha iya. Manismu angu jiwa. Sapa mau? Bulia. Oh iya. Mau sore wis oyak ya, aku wis doyak ya. Tertentu tak wong ngendang ha ngopo kaya wong arep ngangkat apa ya dhuwure semono kae iya ora apa-apa maga Oh,
matur nuwun. Iya. Saurungi ya awake dhewe atur kula nuwun dhisik, Dik. Iya, Mas. Eneng ngendi iki? Eneng tlatah Cuwela Candirejo Semanung Gunung Kidul. Oh, ngono. Iya. Acarane bersih dusun utawa rasulan utawa merti dusun. Oh, iya. Iki 6 pedukuhan. 6 pedukuhan. Iya. Ngendi wae kowe? Ana sing siji pedukuhan Gebang, loro pedukuhan Soko, telu pedukuhan Cuwela ya mengiki, papat pedukuhan Kidul Kerupak, limo pedukuhan Meranggen lan 6 Pace. Wong ngono ya sartane Perantau PPC lan Wonosobo. Wong ngono ya. Adewe ngaturke panpun. Sarunge ya sepisan awake dhewe atur kula nuwun ning kene nderek gladi manuh ning kene. Iya. Ngaturke panuwun sartane nderek nyengkuyung. Muga-muga leksanane bersih dusun 6 pedukuhan iki mau sing wis kaleksanan iki muga-muga nentremke karaharjan, nentremke karahayon. Amin. Nentremke kabungan, nentremke paseduluran ngraketke warga perantauan karo sing warga sing ana padusunan. Wong ngono iya. Muga-muga kanthi lantaran upacara adat bersih dusun iki sak teruse, sak bubare iki lan sak teruse warga ing 6 pedukuhan iki pinaringan sehat rahayu wilujeng. Amin. Ora ana alangan suwiji apa-apa. Amin. Muga-muga kalih sing sambi kala didoke saka rubeda. Amin. Dicaketke marang kawidadan. Amin. Sing disuwun ngono. Iya. Ya muga-muga sing dadi petani tandurane subur makmur, melimpah hasile panen apik kabeh. Amin. Banjur sing dadi pegawe ya muga-muga mundhak derajat lan pangkate, mbuh sing ana perantauan, mbuh sing ana padusunan kene ya, lan sing sekolah ya muga-muga enggal di entuk prestasi sing karo apa sing dikarepke. Wong ngono ya. Barang taun iki taun ajaran anyar 2023 2024 iki taun iki lekase. Wong ngono ya. Wis akeh banget lebonan sing saka TK nang SD, saka SD ning SMP, saka SMP ning SMA. Ora ngono ya. Ya didongake muga-muga kabeh lancar semulur ora ana halangan apa-apa, Mas. Amin. Sartane sing padha bebakulan bengi iki lan sing padha bebakulan adat saben penggaweane berdagang ning toko, warung lan sak piturute utawa ning pasar muga-muga diparingi kalis sing rubeda didoge saka sambikala. Amin. Dilancarke rejekine. Amin. Dilariske dagangane. Amin. Wekane sik biasa iso nguripi anak bojo. Wong ngono ya, awake dhewe ngene iki ya dodol. Awake dhewe sak kanca niki ya dodol. Ning ngadole ora kok wujud makman utawa minuman ngono kuwi ora. Utawa kebutuhan sehari-hari ngono kuwi ora. Ning ngene iki adol kesenian ngene iki. Wong ngono ya. Ngene iki adol suwara, adol keterampilan lan sak piturute. Ora ngono ya. Ya elek-elek ngene ya. Alhamdulillah dikersakake ngersane para warga Cuwela Candirejo Semanuk GK kene lan sak piturute sak kiwa tengene. Iya, Mas. Iya. Atur panuwun ngersane para warga, muga-muga Sri Semana Bumi mapan ana ing bumi kene kasane iso semulur nggone ngayomi para warga ning ngene kene. Amin. Munggah ning kalurahan. Amin ya rabbal alamin. Ya sing disuwun ngono. Iya, mulane bengi iki ya dirawi saka Kapolsek Semanu, satane saka Koramil Semanu, matur nuwun. Iya. Uga dirawi karo penjenengan Mbah Waluyo karo Mbak Elisa Orkarus Alaso. Bintang tamune bengi iki kuwi. Ora ngono. Iya. Ya wis ora usah suwe-suwe iki mau Mbah Waluyo wis ket sore le rawuh. Wong ngono. Iya. Wis metuk ya aku nang transit kono. Iya, Semadang bareng. Mbah mau pas karo aku mau urung kebagian sego karo wedang. Mbah nek saiki ya nek ora entuk ya berjane Mbah Waluyo, ya berjane Mbah Waluyo. Ya mau
Mbah Waloyo pesen karo aku tak munggah, aku kepengen krungu iringane walang kekek. Wuh siap Mbah, ya. Terus mengko Mbak Elisa sepote mawar kuning. Ora ngono, ya. Langsung bae. Iki Mbah Waloyo sik, tak kon jumeneng sik, sing kakung sik. Adate iki sing kakung sik. Iya, minangka pemimpin. Iya. Mulane to, ya Mbah Waloyo, ya katuran minggah dateng panggung, ya. Tungkak ingatnya. Matur nuwun Mas Kimbul. Sugeng dalu, assalamualaikum. Sik, Mbah. Napa? Sik, Mbah. Sampeyan kleru. Apa? Kudune ora sugeng dalu ngono. Lah wis ngerti nek dalu ngapa dadak diomongne. So, baleni, baleni sing bener, sing bener. Kula wonten ing mriki. Wis, sik. Wis para warga wis reti nek jenengan ning kene. Liyane wis sing wis ana rasa diomongke coba. Bapak Ibu. Wis serti nek sing rawuh Bapak Ibu. Sing wis ana rasa diomongke ngono lho. Oh iya. Telek. Ra ana telek kene. Wis aku wis ngono kuwi lho. Nesu njuran. Ora nesu ngomong ya kuwi jendalu asalamualaikum wonten ngajanipun Bapak Ibu para pamirsa. Kakung saha putri. Ora ngono. Gemep panggihan malih kalian kanca-kanca Mas Dan. Nggih. Wonten ing dalu menika gelar ringgit wancucal ing kanthi lampan apa?
Alah dadak takon. Aman roh ya. Wong garwane Bali yo langone yo, Sri Muleh yo langone yo. Aja muni srasri srasri. Lah ngopo? Lah ngopo ora le muni srasri? Dene bojoku jenenge Sri kok wis srasri bojone Waluya kuwi yo ngenek karo wong tuwa kowe. Yo ngapura kok yo tak go bahan ora. Endi bojo sing nomor loro ki malah gedon kok ora elok kok. Lah ngopo, Mbah? Nek tak kira iki nek pawakan pelem jebol apa? Saya tua kayak saya legi no jebolane pawakan Lombok. Kok Lombok? Saya tua saya pedes. Oh iya. Kalih Mbak Elisa nggih. Kalih Mbak Elisa to. Oh iya, kene ndak salah. Ayo monggo jeneng Mbak Elisa. Wah. Jane kuning tujuane ora gremes. Kene-kene. Ora kena cerah-cerah banyu aku mengalir padamu. Wah, aja ngono kuwi. Sono to bapak ki piye to? Iya. Ngerti nek kuning arep digrujuk to padune. Biyen anakku ki sik cilik saiki wis enak nek olah-olah iki jane ya. Ora piye? Biyen sik cilik saiki wis enak nek olah-olah. Oh iya. Wis pinter masak. Wis pinter to maksude. Nek jangan aku seneng jangan lodeh aku. Nek jangan lodeh ki apa Pak? Iki rak wong Sulawesi. Heeh. Ae lu kluweh oh kluweh ka dikapak mepak cemplungno wutuh aku ya ngono. Iya. Heeh. Nek ngene takon ndrindil ming jangan lodeh kok ora iso. Ya kan gak tahu. Terus yang putih-putih ki apa Pak? Kae banyu gampeng aku. Kae santen. Oh iku santen. Santen itu sejenis banyu apa aku ya ora ngerti kok kentel-kentel itu. Kendel. Iki anakku wis tau mirang-mirangke aku lho iki. Mirang-mirangke pripun? Kan jagong ning ngene wong akeh. Nggih. Lah terus sumuk. Pak, iki nek muni bengkel kan bengkel. Bengkel. Pak, aku pengen kepet-kepet. Lah ya mergone panas banget kok, Pak. Kahanane kepet-kepet aku kan butuh kepet-kepet. Golekno kepet-kepet, Pak. Kepet ora kepet ngawur. Wah, lha kok iki lho mungso wong kepetan kok. Wong Sulawesi iki ning ya iso basa Jawa iki matur. Lah terus nek sing ijo-ijo ka apa Pak Jidin sebut maju ora godhongso to. Heeh. Anu cemplungana surjane wiyaga aku ya. Iya. Nah, aku terus ngomong kok nek wis ana so ana kluwe. Santen. Lek santen teko Lombok. Apa meneh? Apike cemplungana balungan. Lah takon balungan apa Pak? Ya limasan apa joglo aku ya. Ngono Bapak iki aku takon tenanan lho. Belajar lho aku mah kon nyemplungke balungan limasan. Nah ya wingi dek korban ya tok ndak wedhus ndras wae tak bromot nyoki dolah ngono ya. Iya. Wis mateng Pak. Barang tak buka ki meringis ya wuh. Wutuh. Apa sing butuh? Tak buka ki malah ndase wedhus ki meringis aku. Eh, le mung ngolah ki piye? Ah wis mateng lho Pak. Iki ndase isik guyu aku ya. Iya, sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih ngaturaken wilujeng. Eh? Sare ora entuk sugeng. Iya toh Pak, mau sugeng Bapak disalahke, tak bela nih Pak aku anakmu, tak ganti wilujeng saiki. Nek ngomong karo anakku ki mau nek warung iso dadi ngelih banget lho aku. Lah ngopo? Kok meluwir kae wetengku lho. Mbuh, basa sak basa ki ra tau sing jenenge kepeneran. Ya untung wae kok dodong. Ya do paham nggih, Bu nggih. Eh, kene bolaku kabeh kanca plek iki. Muni ndherek. Kok ya rame banget ya. Ah ya muni ndherek ngono. Nah, rak tenang. Kula nderek Bapak wonten mriki niki dicap Bapak. Pak, kula nderek Bapak. Aku ki parusak pertok derek aku ya ngono. Ha iya. Gumun aku. Lah apa to Pak? Maksudnya ikut to nderek. Derek. Derek. Nah, ngono. Nggih, sowan wonten. Cuwelo. Cuwelo, nggih. Cuwelo, Mbak. Cuwelo. Cuwelo, lo. Tolong Bapak Ibu kula aturi sabukan sing rada kenceng. Ah mesti kemluwir wetenge ngrungokke iki. Ya ora apa-apa kok ya. Bener mboten sih Cuwelo. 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 Ken iki acara rasulan, rasulan. Ayo. Yo merti dusun yo versi desa. Bener to Bu?
berarti nih dong kakek niki sedoyo melek kabeh. Gue prihatin, merihatin kakek, yo desane, yo awake dhewe, yo keluargane, yo tonggo-tonggo teparu. Melek ora melek. Melek. Iki untung soalnya iki apik lho. Ono kowe nek muni melek terus kok kadoan kaya nelek ngono lho kowe. Ngono wae. Nek nyon pangapunten nek sing cedhak warung kula titip bodret napa anu nggih. Nah wong senengane ngomongne mesti gawe mumet to. Wis mumet tenan to jenengane. Nggih. Aja meneh kok kowe lah aku mbetina sing ngadepi wis senep kok apa meneh. Senep ya dijak terus kok. Lah iya nek ra karo kowe sapa to nduk sing tak golek sandang pangan iki wong kowe sing kena tak jak gendeng. Lah iya to Pak. Pokoke aku seneng aku nderek terus, nderek bapak terus. Sabar, sabar Bang. Anakku pancen seneng. Seneng kok seneng. Seneng kuwi pokoke. Wah, ning arep kok piye-piye tenan. Iki rezekine payep. Wis ora pedhot, pedhot tenan. Ngambe mengki ra tau waren sing jenenge anakku wit. Yo iki tenan. Bapak yo iya, aku padha wae yo awan yo bung. Iya, kabeh. Engko nek mikir kalu malah. Agar tak foto lho sing muni lho lha lha arep tak foto. Sepete kabeh paringi sehat, paringi panjang umur, rezekine paringi lancar. Iya. So, momong anak putu paringi sukses sedoyo. Wah, angine gede ya, Pak. Aja bengok-bengok. Duitku nek do kebor. Iki angine gede banget nganti banku gembas wae atos dhewe lho, Mang. Malahane kok ya, Mbak. Soale bane 100 dewe. Lah saking angine gedhe. Saking angine gedhe. Wah, tumplek-blek. Menika ben nontonipun nem saking tambah sing streaming ora sedeng panggonane. Sedeng. Ora sedeng. Penonton iki tumplek-blek ora tumplek-blek. Ya. Ya karepe niku lho, Pak. Iya, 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 iya. Singapura. Mulane iki wis tau jaga apotek. Sing tuku Mbak Yuku. Heeh. Mbone cilik padahal. Kepiye kepiye? Ana diundang Ibu Kemi. Meneng wae Mbak Yuku. Ibu Kemi. Iki ora iso muni. Heeh. Kupake Kemi lah. Terus nganti resik uwonge Mbak Yuku maju. Mbak kok kula dereng diundang-undang. Lah sampean diundang wau mboten maju. Lah wau Kemi lho, jeneng kula Kemi. Ora malah jenenge kaya jenenge Inggris. Kemi kok diundang Kemi, ora maju-maju. Kemi, kaya mi de kemo ta de kemi. Malah minta dedeli min de kemo ta dedeli. Kok kosong, kok iso gendingan ngono ku sing marahi sapa lho. Ya bapak koso karo adus e mi de kemo ta de kemi ngono ya aku kan ya ngapalke ta. Ndek kemi kok sedelo aku kalau ngono. Nah iya tambah nggih. Nggih niki monggo. Suka pare suka kalian bedonga. Nggih. Atur panglipur marang seneng para warga. Nggih. Mangga niki wonten napa amplop? Amplop. Eh. Cepet wae kok ndak salah arti. Napa? Amplop. Nek arang kuwi alon kuwi amplop. Iya, amplop. Kaya kupluk. Iki nek banter. Ning nek alon kupluk. Iya. Kaya kaya ora anake. Plinteng. Heeh. Pelinteng. Nek alon dadi ketapel. Ya. Ora wani iki, Mbak. Ora wani, Mbak. Ora wani lah ora nggo oncor aku. Dari keluarga ono sapa minta ngujiwat. Nggih. Dari keluarga Onosobo juga minta capeng gunung. Eh ada tulisannya Jelati. Yang nembang siapa itu bojo? Penyanyi tok ono. Eh ono tulisane kene ra iso maca tak ajari maca. Oh, maca. Yo. Maca ki sing demung ae. Ngujiwat. Penyanyi dalam kurung ibu NN G A G R A R A negara ya ibu negara iso apa oh ibu Iriana udah tak ngundang karepe mega terus yang siji sing siji capeng gunung plus jula juli sing mundut sapa keluarga Wonosobo bapak Gindu matur nuwun juragane
ano iga bakar. Oh, iga bakar ya. Iga bakar. Nan, iki wong wingi entuk korban tak naik kulit tak takoni ngene. Kowe entuk apa, Ris yang? Salisa kowe entuk apa? Aku entuk kulit. Kulit. Wah, aku entuk ndras. Apa entuk ndras? Lah kok tak takoni kulitmu to kapake tak brongot tak ndasmu. Wis rene. Lah jare kan jenengan yo entuk ndras. Lah kan entuk ndras to, Bapak. Iya. Ya. Lah bapak iki pinangane sik sing ndi? Boko setunggal, boko setunggal. Nggih, nggih enten juga ini. Sugeng dalu Ki Yusuf kula badhe nyuwun karang kates ninggal tresna sing dibawani sing nembang Mbak Mega wong nggih saking Pak Sutarjo Jakarta dalu niki nobar ing mriki kalian kanca-kanca cuwela nggih siap. Nggih. Oke, Mbak Sal. Nggih. Oke, diminangkani. Iki nggih enten. Ha niki. Oh, tuding. Iki caketan gulot teh. Nggih. Ha. Nulis kok akeh men ora kesel. Genah beruwet ngono. Gek tulisane iki munggah mudhun jajar-jajar. Mbok rada adoh ngono. Nyo. Walah gleleng jebulane kon macan akeh. Kowe ngerti to nek bapakmu mbiyen yo sekolah. Iya, coba. Ming diajari nulis ning ora diajari maca. Lah nek bapak terus nek tumbas ning warung kae njuk piye nek ra iso maca? Lho aku nek jajan ya meng apa sing didol upamane butuh kopi upamane minta kopi no ya gambar gelas gak ireng separo. Oh, ngono digambar. Nek wedang susu no ya meng putih tok. Lek susu coklat piye? Wedang susu kok meng putih tok. Ya, tak becake yo, Pak. Ngene. Sugeng dalu Mas Da. Sugeng dalu. Dari sobat ngebiar request pentas malam ini setunggal saat Elisa mau tampil mohon diiringi sepot mawar kuning. Oh ya. Dua minta Elisa dapat menyanyikan tembang untuk dihaturkan kagem Ibu Agnes Widyasmoro. Oh iya. Yeah. Meniko istri almarhum Bapak Seno Nugroho. Nggih. Sawer 500.000. Nggih. Celali check up dan beli multivitamin ya Mas Da. Siap. Salam sobat ngebiar. Ya, iki kowe sing ngurus tulisane. Ya. Yeah. Aku sing ngurus cek 500.000. Urusan apa? Iki nggo multivitamin. Panggo suntik vitamin kok ya engko kok ya Mbah. Suntik apa? Vitamin. Weh, mbok meneh pejengki aja petang. Vitamin iki. Heeh, monggo ingkang pundi rumiyin ingkang badhe ponaturaken. Caping ke gunung dulu aja oh, ya, Pak. Capek gutrok. Kok merengut lho njuran lho. Lho kok capek gunung. Kaya wong bindeng. Nek wong bindeng iki malah pinter. Lho kok iso? Ayo sebutno buah-buahan sing ngarepe N. N apa we? Utawa ngarepe T. Oh. T wae T sing gampang. Apa ya? Werna papat wae. T, terong. Ji. T. Tomat. Loro. T. Timun. Telu. T. Tikus. Nek adhi kuwe wong bindeng malah pinter. Apa? Tomat, timun, terus apa ki mau? Terong. Terong terus no mat iya nek wong bindeng rasa muni tomat dadine no mat ngono kok ngayal kuwi no mat ya dibawani dibawani kula bawani iya iki ngangge julat-juli pake aja sedakep ngono kuwi metenteng ha iya metenteng men pabrike cetak ngapur rancak ha iya ngene iya Saben bengi rada Madura suarane iki nyawa aja Mbah Waluyo agek anu derku lengku arep obah iki ana gunane lho Mas Roni ya terusno dijenglengke ya iki ana kepentingan soalnya nah. Oh benake sing mengo ora lah
aku mau kira mumet ngombe obat sirup kaya tak ombe glek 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 no, mbak tak wajah aku kocok dulu baru diminum. Nah ini ngaruh ngocok obat aku lah lah ngocok obat lah ngocok ini jeruk aduh ayo wes gak dikasih ini maksudnya ngocok ini jopo lagi diminum gitu wala kebacot kalau rata kocok ya kita kocok. Ayo mbak wala yuk kayak ngocok anu kayak apa ngereng yen memaksa Mbak Nomendino Payu mak kelanjut ya rada esek ya pak ya rada apa esek ya men aku melu penyanyi-penyanyi gitu loh dengok aku esek gitu kembang wato pisan gimana? Tak ewangi, tak ewangi, mbak, tak ewangi. Panas hutan. Parian ra, mesti parian monggo, dok parian. Sudan sebenarnya itu parian kabeh. Oh ya. Yoko, Pak. Yoko ganti sinden wis kerap. Oh, oke. Okay. Sampean sing nunjuk dhewe okay. Sapa? Oke. Bu Yoko tak wiwiti saka juang. Oke. Okay. Yeah. Iya, ya ju. Parian kanggo Suela. Ayo, nganggo mic dadi salah ki kleru. Ayo. Padha wae kok, Mbak. Mike kuwi ngarep kuwi. Oh, malah ngobong congor. Ayo. Ngobong rokok kok ngobong congor. Heeh. Ya tiga wae mike. Wah, selak bubar men paita sito. Aja gelo. Apa? Ora krungu. Aja gelo sing jelaske aku ge wis. Oleh rondo. Golek rondo. Gelo rondo. Warga cuwela. Warga cuwela. Oh, oh iya. Aja gelo golek rondo, warga cuwela, tentrem raharjo. Terima kasih. Amin. Wah. Kita kaya ngono kaya becik pariane. Apik. Weh, pencitraan, Mbah. Wis bar parian ge wis bubar abet sih. Apa arep jago DPR kok pencitraan? Sulis. Oke. Ben. Guna liane nek aku ra nang sing wani akon. Ha iya. Ayo, cuela. Nganggo mikku apa kepiye? Mangan telo. Mangan telo. Wah iki nganggo jubir, Teteh. Ning jero tampah. Mangan telo ning sak tampah. Heeh. Ning jero. Oh, desa cuwela gemah ripa. Wis sing digawe mic mic bass drum tadi suaranya. Beatbox. Lah ya kimpul. Ya, ayo. Ayo Kim. Wah, grelek tenan. Ora apik. Nandur telo. Kabeh kok telo, liyane telo. Wis. Wis.
telo pendemu Mas. Ora. Ya ora. Kuwi ya telo. Ora iso. Aja sing ngombi-ombian lah kuwi dulurmu. Aja nirokke wae. Enek wong loro. Nah. Terus ditambani wit bayem. Oh iya. Warga suwela. Digebuk adem ayem. Wah, pinter. Dene iki ana sing apik nirokke telo. Lah iya. Ora tebak telo panggung iki kok malah. Hadiahe, oke. Rokok tut. Hadiah. Kek sapa neh? Sapa neh ora? Sik. Ayo sapa? Oh iki. Sapa? Pak Dalang. Oh iya. Kanca Pak Reso, bagan iki gunung apik wis. Menek ondo. Menek ondo. Karo mungkur. Oh ya jengkelit. Desa Cuwela subur makmur. Oke, oke, oke. Apik kowe pokoke. Oke, sing infeksi saluran laras kae. Ayo. Ayo, mike di sili, Mbah. Oh iya, sapa? Jenengan. Sing sing nganggo mike garong iso. Oke, oke, menrok, menrok. Garong ora garong. Garong. Iya, Mbah. Ayo. Wes, yo. Ayo. Ayo. Oke, ayo. Ayo. Tuku buli. Oli dhewe iki. Neng Karang Mojo. Karang Mojo. Waduh, mugi murah rezeki warga Cuwela. Eh, baleni, baleni larasane lho salah. Ora iso larase ngene. Ora apa-apa coba. Ayo sol. Silikon nek kuwi kok. Nano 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 ngono. Mugi murah rezeki. Mugi murah rezeki. Mugi murah rezeki. Nah. Warga Cuwela. Nah, ngono lepen. Lah sing dhisik mau slendro ora pelok ora. Wes ora pokoke. Oke, nek bareane juga, Bang. Nek nek ndedonga iki ya sing cetha wae to. Upamane ngene iki. Menyang kutha. Nggih. Tuku es warga Cuwela ya sing tani ya sing pegawe ya sing buruh ya sing dagang ya sing sekolah kabeh sukses. Ndedonga pisan wis rampung wis ngebei kok ya heeh panas udan udan panas lengaleng. Mas Indra selamat selamat selamat. Mas Indra, Mas Indra. Pas ngene-ngene selamat selamat. Tapi gunung. Garingan sih, garingan. Ana yuyu neng jero blumbang kae tekek. Ana wuwungan duwe bojo ayu ning kok bola-bali ilang ben elek sing penting pinter golek utang. Ayo ngeten iku lak namung guyonane. Iya, kepeksa metu tekae soalnya Pak Mbutan itu luwes saka 5 ton yang uang. Buat yang apa-apa. Tekak lorek lho, Pak. Iya, iya. Neng dasi apa ya iki? Embu. Tekak lorek. Dasi ireng. Arpa restwe. Isi-iso ngarit. Ya kudu eng. Ngarit mempeng. Ya sak kosa kata sak kalimat kok ya. Apa-apa jadi ngono. Ya oke, nek darane ngono sing saru-saru sing penting le nampa ki aja jenes. Ya. Tekek lorek ndase ilang apa wis tuwe isi iso areng. Oh ya. Ayo dulur, abara
Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga tansah pinaringan bagya mulya tinebena saking sedaya rumpit. Acarane cetha iki rasul mula akeh warga ketelan sing padha kumpul. Yo dadung supaya dongate kabur iki cuwela sansaya lapinunju papat limo mesti terus senem. Yo dadung supaya pinaringan tentrem songo sepuluh mesti terus sewelas. Ayo dulur ibu dadung kanthi ikhlas katur wonten ngarsanipun pro pamirsa seneng-seneng ning kudu lak waspada dina peteng ora kena neka-neka supaya penonton seneng tebih saking rupeda. Iki ngono pasegane metu kanggo wiyaka lan goyang guyu. Iya. Nenge ono dinggo aku cukup loro karo anakku. Ya bener. Aku ora dijaluke. Lah nek siji nek dinggo dalang nek biasane dalang bengi-bengi ora madhang. Iku ngono kelebu sing dilarang nek iso prihatin kowe saya kondang. Ah bener pitutur sae api kabeh. Iya aku yo dasare wis tak wareki kok mau. Lah mulane kuwi. Aku gur mancing julajulimu men. Ora ngono kuwi kok sing jenenge apa prihatin ngene iki termasuk tirakatan apa-apa. Apa meneh wong gamelan barang kuwi kena dirumpoko awakmu kuwi kena dirumpoko. Iso Pak. Coba nek gamelan gampang ngono iki awak apa sikil iki ngono kramane suku biasane ming pendina ati karen aku mlaku. Heeh. Apa ning penak nganggo sandal apa sepatu ra kuwatir ngidak beling utawa kesandung watu. Ra kuwatir ngidak beling utawa kesandung watu. Aku kok krungune liyane. Weteng iki kramane padaran. Padaran. Biasane ngono, ning tinggo wadah panganan. Nek kuwareken teh jlegrak ora karuan. Nek do ngeleh telo mentah mesti doyan. Jelas lah. Dine. Dodo iki. Dodo kok kono. Mburi wae kok nek ngarep ndak kasus. Dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit titik dipageli balung. Ayo dijogo supaya napase landuk nek nganti loro akeh sing bingung. Tangan-tangan. Tangan iki kramane asta cacahe loro bawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, kene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena. Oh. Sare ngene. Nggo ngapa Mbah? Sing kiwa nggo ngapa? Ya lihat kebutuhannya dong. Oh iya. Tangan. Lambe kuwi kramane lesan. Biasane mek dikawe omong-omongan. Neng aja seneng dinggo ora rasan. Nek ronge krungu dadi gegeran. Nek irung. Lambe kuwi mau irung. Irung iki kramane grana. Bolongane loro, ambane padha. Iya. Neng kadang irung iso nimbulke perkara. Nek dinggo bojone tangga. Nek konangan. Orang ngok ke tegese kepiye? Lha wong wis jal melimpat seprapat tamat moco kon meracake. Oh iya. Aduh. San Jawa berkah berkah. Gandeng udan di samping gunung terus kae. Iya. Ayo. Natian wadan sarta. No.
gremes sithik ning kok yo ora. Terang. Diprotes. Dalunggo, dalunggo. Ngajengan. Ngajengan diambal. Piye, Mbak? Piye, Mbak? Ngajengan. Ngajeng. Nganggo ji. Ngajeng. Diantepke. Ngajeng. Monggo, lengkang ke sepatos engkang wingke saget ningali. Mbah. Amet sewu, Mbak. Madhep mriku njenengan. Wo, tatone gambar marka jalan. Iki tato larak. Iki kaya zebra. Ayo. Abang-abang. Iki pamundutan ilmu minangkane Mas Toto juga. Toto. Oh, Raja Sawer niku urung ketok. Jarange pundinge Pak Toto merapat nggih Pak Mangke. Endi mau, Mbah? Neng lor apa neng kidul ora ngerti aku. Oke, ya. Endi ketok apa, Pak? Kelihatan enggak? Nek Mas Toto iki nek cedhak ya kok rene. Oh iya. Oh. Sekar bisa Lagi assalamualaikum. Kaya wong angin. Siwa. Iya. Sekar bisa Jangan turun dulu, Pak. Aja medhun sik sadurung entek sing tok gowo. Ayo ta, Pak. Nek tak cegate kene. Tak anger tekan kene. Ora lagune opo? Oh iya. Ya liwat. Oke. Yo gebuk asmara. Gebuk asmara. Nggih. Eh. Gubuk ora gebuk. Oh. Oke, gubuk. Niki mau nggih enten saking Pak saking Mas Giyanto Palembang, Palembang nyuwun Srihuning karo nyuwun Srihuning juga dari Pak Joko Warsito Semarang nggih. Yo, karo gubuk asmara. Ha, kowe weli sana. Lewat. Langsung ae. Oke. Lewat. Dikancani ra? Udangan. Eh sapa? Dikancani ra? Oke, sinten? Milih dari yang ndorang atuh sing bintang tamu iki
lho. Sapa? Ha iki beda dhewe angkine wah pelanggaran liyane doping kok dhewe umu dhewe. Ya kuwi wae rapo. Oh iya. Arep foto tutupi keke tok. Andinge semedi. Andinge merem, andinge merem. Kalih kancinge nggih mboten apa-apa ya Mbak kancing niki. Iya. Dua orang. Arep apa? Musik. Heeh, ya sepati. Ya. Ayo kayo ke. Wih, kenek mungkin apa nih, Wih? Ini kayak apel ini, ini rego, ini regane. Oh, anyar, ini anyar. Coba, tetel, tetel. Denger ya, Mbak, ya. Aku gak keleru, ini kan sangi. Denger, mana juga keleru. Pak, niki kulo pun kata sangit. Ini raleh, ini Pak. Eh, kata sangat orang kata sangit. Sangit. Tapi kok didomdel ya, Pak. Oh iya. Aku wis iki lho wis tak aku wis kok karya iki. Joget. Nek gelem nyedak. Anggere nyedak ra keslenget. Wis kok. Kesleng. Kaya nang ning geni ae. Ya. Catatan. Catatan sajroning. Yo.
matur nuwun nggih. Iki engko neh kok. Oh wis, oh iya Kyai, iki apa kok. Aku wis tau madang ngene Mas Toto. Ayo latem lah. Tata sakra. Kene tumplake. Saking lir maju ya sida gajul sego. Matur nuwun Mas Toto pokoke tembok teng seloneh rasa kapok engko nek ana sing dikesake ya nyawer meneh. Iya. Biasane tembok teng seloneh diorek-orek bocah ngono, Mbak. Ora nek iki tenanan ana ragate. Oh iya. Nek nah, ora berarti ora. Ora ya wae ora apa-apa. Panase kaya ngene iki ngopo mendung ngene. Pak kok adem ngene kok iki panase paling mergo gunung paling Pak. Gunung apa? Gunung Merapi. Gunung Merapi ngopo? Ya ngopo jeblu apa ana? Wedhus gembel lho. Wedhus gembel. Semacam kuwi ana. Magma sing marake panas paling. Gunung Merapi sih aktif maksudnya. Aktif ya. Sing ngomong sapa gini wingi tak bel ra diangkat. Maksudnya gunung aktif kuwi berapi. Berapi gunung aktif. Kalau mangsa iso jedot sik urip iya. Oh. Aku tak takon. Apa? Kenapa Gunung Merapi kok manggone ning lor kono? Ning lor? Ya mergone bapak sebelah kidul aku ya. Ora kidul. Lah. Lah apa? Masalah lek ngerti iki saka kidul nek. Lah iya padane ya saka. Ora wis. Ora wis ngomong. Ya pinter anakku nek ngono. Lah iya. Wah. Wong kok iki iki gur soal logika lho, Mbah. Lah ya piye-piye? Iki gur soal logika. Cecer lho, ana cecak songo ning tembok. Heeh. Lah sing siji ulang tahun. Heeh. Cecake gari pira? Ya sik utuh. Heh? Sing ulang tahun gur siji sik utuh no. Ya ora. Ya kok iso? Dur tiba kabeh. Kok iso? Lah aku seneng lho pas nyanyi ulang tahun, tiup liyo dur seneng lihat keplok nganti lali gocekan dur tiba kabeh. Selamat. Oh, jadi cecak iki ulang tahun. Heeh. 10. Sing ulang tahun siji. Heeh. Barang do nyanyi-nyanyi cecak iki sik pira? Gentek mergo panjang umur jali lagu cecak ngono piye. Ya padha cecak kok keplok-keplok iya ora. Ya aku tak takon iki. Apa-apa? Ki ana munyuk. Iya. Eneng pinggir kolam. Heeh. Kolame banyune muter ngene. Gedang iki ning tengah kolam kuwi Mas. Yeah. Mongko munyuke ngelih, kepiye lek mikir supaya munyuk kuwi iso mangan gedang kuwi. Ya ngelangi. Ra. Lah piye? Nah, nah aku ora mikir awakku dhewe wis repot kok mikir munyuk. Nyapa mikirke munyuk ya Pak ya. Oh, mikir awakku dhewe repote kok ngono kok mikir munyuk, mangan karepe ra karepe. Ya wis. Saiki ngene. Pak. Iki ana munyuk sak Mbok iki indukan munyuk, biyungan munyuk karo anake. Munyuk karo anake. Heeh, nyebrang ning dalan Tawang Mangu ngono to. Anake ketabrak motor. Kira-kira nek dadi mboke nesu ra? Oh, nesu no. Ya sing sabar jenengan. Ya lemu takon piye? Ana munyuk. Munyuk karo mbokne, karo bapakne. Nah, munyuk kuwi mau ketabrak motor. Kira-kira bapak mbokne nesu ra? Wah, anake ketabrak motor ya nesu bapak ilmu aku. Ya sing sabar jenengan. Oh, lah diampun iki mamah. Ya Pak ya. Lah iki kok takon gede aku. Piye? Ana babi. Oh, babi. Kakange karo adine nyabrang dalan. Oh, adine ketabrak motor. Kira-kira kakange muring-muring ora? Nian nesu ora? Nesu no. Ya sing sabar. Ulah telek. Ki malah aku sepeng iki dadi munyuk karo babi aku. Syukur sarane. Ya yo sing sabar aku yo ngono sabar. Terima kasih ya Mas. Konso terus ora gelem dijak. Wah, ana ora dijak wis usul ngono kok aku.
Sing penting duite ngono kok ya, Mbah. Wah, ya ora, aku seniman, gedhe cilik, aku iki kecilik seni takono Mas Hartono kae. Aku nang kene iki ngetrapruk, ngetrapruk. Wis bolak-bali. Nang kene iki ya nang kene iki lah ya. Aku wis tau lakone Angling Darmo. Heeh. Aku didrapuk dadi singa. Iya. Aku wakuan singa kok gandeng suwe ora ditok-tokke ndase tak copot. Aku udut lebus. Lah kok sutradara, "Hei, singane metu." Aku terus, "Oh." Lali ndase ora tangguh. Terus penontone, "Hei, ndasmu, ndasmu." Aku mlebu to. Nganggo ndas slep terus, "Oh." Penontone alak meneh. Apik dhek ora nganggo topeng mau. Aku ya geti ndasmu, aku ya ngono. Ya sing sabar. Sabar delok. Wadi ini ketabrak motor kok ya sing sabar. Iya. Ora ngerti aku bengi ngimpi apa. Lah ngopo? Bisa dadi munyuk karo babi Mas. Malah hibrida kok ya. Iya. Padha kejagung. Hibrid ki bergabungan antara. Oh, hibrida ki ana jagung hibrida soalé. Jagung ya barang aneh kuwi. Aneh. Lah duwe rambut ra ndendras. Coba rambutnya nanti ya, Rok. Nah, iya. Aneh sing ndendras ra ndek rambut. Apa? Lah sepur apa ndek rambut ndras. Ya. Ah iya. Aneh sing gur rambut tok. Apa? Lah cemoro ke ra ndras. Iya, saking Pak Haji Suroyo saking Dusun Pace. Engkang nembe wonten Madinah Arab Saudi nyuwun pepeling. Oh ya. Dikancani karo Mbak Yago. Sinten? Mbak Yoga. Mbak Yago, nggih. Wong nggih, napa Sri Huning juga belum? Sri Huning juga belum. Nanti biar dipinangkanin sama Mbak Anggi. Oh iya. Ya, mari Mbak Yoga. Jumeneng Mbak Yoga, seperti ta. Guys, seperti ta. Bukan main sepote. Ngapa? Karo lagune apik sepote iki malah. Retyon jenengan mau tak sepote iki wae. Iya. Ya Nduk Cahayu. Wah, Bumoko. Lendagi. Bumoko. Iya. Cara walange nu ngenduk. Kok ngenduk? Ngenduke tegese walang wedoke ngenduk ngono. Ngenduk ya. Ya nek cara janganan ya iki dinggo apa ya tong sing kena, nggo sing kena. Nek iki gur sop-sopan iki. Lah kok ana ta sia-sia ta ana to. Kalung to. Nek jenengan nggo apa? Nah, nggo buruan laron. Ayo. Ya, bawane apa pepeling Mbak Yoga. Iya, Nduk. Mbak Yoga. Iki karo ndongake dhisik warga sing ana cuwela kene iki, iki nganake upacara adat muga-muga rahayu kabeh ngono Mbak Yoga. Dong ora. Kon ndongake kok. Dong. Yoga iki eleke tak critani iki kejaman gembien. Kepiye? Iki kan yo koncoku kejaman gembien. Urung maju ngerti kok bakal didhawuhi pepeling, ling apalke ket mau talu. Yo, aku sak ngebleng sih. Ngono kuwi deh, lucu. Iki iki sinden wis nglothok apa-apa iso. Nglothok apane, Mbah? Nyelothok. Ayo yuk. Rukun Islam. Rukun Islam. Ya. Kang 50 beda iki sinden-sinden kok kaya nek nyuwara mesti sikil ora ngene iki mesti sing mesti nang ngarep ngene
Ya ngapa ya? Ben seimbang ya, Mbah. Nek ngene ku nek tiba piye? Ndak kejlumup ya ngene iki. Abot ngarep ya. Wah. Pak iya. Delok e. Iya. Oh ngarep mburi berarti. Heeh, Mbah. Oh lah. Mburi. Imbangane ya wis gedhe. Apa? Timbangi ya lumayan. Lah nek wong lanang-lanang iki imbangane kur semene. Cili. Ngopo? Rawa apa? Iya. Iki bolomu kentel ora mangkat to, Mbah? Eh? Bolomu kentel ora mangkat. Lah neng kono maus. Pak ora lho, Pak Dewipung lho. Oh, ora. Embuh. Lah neng ndi to? Wayangan dhewe kok. Wulan no wayangan kok dhewe iki kepiye? Ora. Maksude iki ana job dhewe to lho. Ana wayangan kok dhewe kok jenenge topo. Semedi ya, Mbah. Nah, Sumadi. Kowe kameli dhewe kok ya. Aja padha ditinggalke sahatate kang angka siji kang angka loro so cukup mbiyen. Weh. Pripun, Mbah? Ya gur kok cekel-cekel ngono kae. Ora kok ngecekel-cekel kepiye tegese? Wis gek bawa sik kole ku crita. Oh iya. Tenan lho cerita lho, tenan lho. Iya, iya. Oh, iya. Ramadan nindak napa sa. Ki mesti mikir bahan dagelane iki. Ding cetha to. Abad zakat ping limo ibadah haji rukun Islam sampurna caos ini ngersake kaos niku teng cerak gong niku regane okay. Murah mawon. Heeh. Monggo nek sing ngersake kaos tulisane Mas Dan. Okay. Monggo lengan dawa lengan pendek wonten nek sing lengan dawa niku regane 80. Nek sing lengan pendek regane 75. Nggih. Kok pacake mung 10000 to, Pak? Ora apa-apa, jane mau arep ditumpuke gratis ning ganteng kaose terbatas kok ndak do suwek nggo rebutan kaya iki. Didol wae men adil. Iya. Mangga Mas Kimpul.
Mbak juga, Mbak Moko. Hah? Mbak Moko. Mbak Moko. Kakek kena, kakek kadang so nek kakek panjang nih Mas Moko kisah keliru. Mana Mas Yoga? Kadang yuk, kodok kok jauh seneng seneng. Kuale. Mas Yoga. Lagi menikah menikah nih pamrutan sampun. Nih saking putih kalau mau. Gih. Lagi saking putih kalau mau. Lah Radjo. Saking Semarang. Gih. Nih ibu negara gih dereng. Anu lho, dereng oh, maju lho. Oh, iya. Okay. Wajib lho. Kalau pemutusan ngujiwat, ya. Okay. Amplopi. Sedikani. Oke, okay, siap. Ayo, sepati kanca-kanca. Ayo, ayo, udah pegah. Ayo, maju dene. Ayo, maju dene. Ayo, maju. Ayo, maju. Ayo, maju. Maju dene. Ayo, dena meja. Ayo, maju dene. Pak Kemuli ngono lho maksude. Nganggo apa? Oh iya sampean ora ngerti to iki mung saking ngademe adus wis jaketan lho iki mau. Jene iki idola kula sedanten Mas Da Mbah Waloyo kalian Mbak Elisa. Wah. Iya. Nek Mbak Elisa kan selain berpendidikan tinggi, niki cantik kek. Pinter ngoten. Apa aku ke sekolahku ya dhuwur. Sekolah dhuwur, Pak. Lah nek ndak ya kejeglup. Sekolah boris kata sekolah. Iya. Nek Mbah Wali ya kan pinter spontan damel. Ngono, jeneng-jeneng ngoten iki, Kak. Aku ke gawe apa to? Mulane anakku keh makare pinter aku. Pinter gawe apa to? Maksudnya intelektual ngono, Mbah. Iya. Nggih, nek Mas Dayo piye-piye tetep idola. Wah. Sekarang ya nganu ya lagi kasmaran, bocah lagi kasmaran. Aku nang delok dolanan kasur barang wong loro digeret. Ha iya. Ono-ono wae ya. Wong iki nek seneng-seneng aku udah seneng-seneng calon bojoku mung ketemu kucinge wis seneng ora ilang. Lagi kucinge. Ha iya ya. Kok ngerti-ngertine nek geret kasur? Lah yo ngerti kok di kan diposting. Oh, iya. Rambutnya Mega di kelabang kae yo to. Ora. Heeh. Ora Mega. Kan kumpulan bangsa gegremet to. Iku ya apa? Lah iki di kelabang kayak diwula. Ayo bagong. Asem, asem parah nek wong iki. Ayo iki dibawani napa ora? Bawani aja. Eh, bawani. Komplek. Awake dhewe rada ngadon ndak ngrusui. Nggih nyuwun ngapunten niki swantene bindeng. Ora apa-apa. Kok malah iso muni nikmat kok, Mbah. Heeh. Mbah Waloyo ora leh lungguh. Aku ki gur ngadeg nang kene ya. Iya. Sing arep lungguh ki sapa? Kebangetan nek jenengan lungguh. Ora. Ya. Andra iki kowe marep rono mayang kok marep rene. Aku main oleh guluku, heeh. Ayo bapane Dik Mega. Duh nimas mustika. Ning wae. Eh Mbah,
kursine unggahno wae ben ora dadak medhun jenengan. Aku ki le medhun ki nuruti apa sing dadi dawuh Pak Guru Bu Guru. Pripun? Oh. Kalau minum harus sambil duduk. Oh, ini kan mau minum. Oh iya. Ini kan ngisi radiator. Ayo. Dijak nak rah nek. Menrak. Bangun Dedek. Mali. Rasa pe. Gelem ora, Mbah? Ora ngagak-agake nganggo duit kaya ngono. Ora, aku takon lho kersa mboten. Lah ora. Ora wurung ya ora bakal dulungke wae. Ya rek, gelem ya dadi dalang. Nah, mengane kowe wis tau nawani rokok aku. Sangsu arep, Mbah, arep atuku. Teger telek aku yang. Heeh ya, Mbah. Enak pengen ya tuku kok. Eh iya. Kaya Dro, ora sanggur ngoke radio rusak. Tolong. Rake. Ningsa. Ngapa, Mbah? Suarane saya suwe cilik bening gede harum nduk megahi panjenengan yo suar. Monggo le nyekel mic ya wis patut. Lep. Bojoku tak kon bawa ki le nyekel mic. Karepe yo arep ora swara mung kon bawa yen ning tawana litawu dadak diopadabitke mike dadine suara. Yen ning tawana dadi suarane mepet. Nyekel mic sing kenceng wae nduk ya. Ha tapi iki karepe iki gawe eko iya neng kono lenggo. Malah merdu. Iya. Mentrak. Esa. Nganggo gregel barang. Banyo. Bojoku wis ora gregel beras, ayo. Lah ora maksudnya jelas no kok. Suarane iku wis gur biasa ngono lho ora kok. Ora ngono. Wong nyuwara yo. Iya. Ngilangke sakang sama har piye arep komplain ora dasare suarane apik sone ya jos ha nggih sone apik iki dengere aku muni yo nggon salon ki nggih. Gak sakit ngaten. Kok iso? Lah salon. Apa kayak sopan katene wong. Wes manut, manut. Tresnaku sundul.
Yati ya, ayo dilanggamke demika. Pawelengku aja. Pawelengku ya. Iya. Oke. Ayo Mbak Walu, yuk ngadeg, ayo ngadeg. Ayo, ayo. Eh, sapa sing aku nunggu? Ayo. Apa urung mari, Mbah? Lah ngopo to? Kok cekel-cekel. Lah mlakune gangegeng. Aja muni cekel-cekel kelingan bojoku ndak. Ngopo? Ngopo? Lah ya aku ki piknik arep nang Dieng kono to. Heeh. Kok ngomah ki ming sangone kopat karo seng-seng teri. Iya. Karo dicekeli di 200. Iya. Leweling yo wis tak sangoni kopat karo seng-seng Pak iki di 200 gunggu cekel-cekel. Iya. Tekan kono ki kancaku do jajan ki duit yo mentok cekel. Kancaku ngomong kok mboten tuku bakso Pak Walu yo. Eh bojoku leng gur kon cekel-cekel. Iya iya.
tekan rumah ya wutuh. Barang tekong ini bojoku di, saya cekel-cekel wingi. Jalan utuh. Saya tak sa'i lah, aku orang tak naik aku turu geletra. Bojoku nusul yang buriku. Lah kok gerayah, gerayah, gerayah. Aku ya, eh, ini gue cekel-cekel. Apa? Duit pemawa tuh? Duit kalian. Orang tak naiknya digogoi duit, aku ya rumah saya, aku harap ngapa, aku ya gue, eh, ini gue cekel-cekel. Ayo. Anten bawane, Mbak. Anten. Oh, sekalian. Sekalian nggih. Sekalian pelok barange. Sekalian pelok barange. PLBR. PLBR. Pelok barang. Tanana saru piye to? Lho le ndereh mik lho tak dikira ora nggo kathok to ngono iki. Aja. Ora ngono to Pak, Pak Jan. Iki ya kewanen. Lah piye? Wong mik nang kene kok darani ora kathokan. Lah iya ora. Hal saru yo bodo lek mek. Telaten banget bocah iki. Ukurane bisa mama suarane anakku ini nurut aku lah piye tak pengen mangan goreng-gorengan kuwi pokoke sing mambu-mambu lengo bareng wis aja wis kaya toncor kompor apa gitu ya Pak tak nakan ya Pak iya Pawalingku nimas ojo gampang ganggu enteng nono disik kang sabar
ya, Mas Jan. Mbak. Aku yo iso nek gurung ibarke cangkem kowe iso aku, Mbak. Aku mesti seneng nek tak omong kena seneng. Mboten, aku malah susah nek kon lene. Aku sik pengen nang ngene iki, Jon. Oh, ya wis nengok kene wae. Wah, lah ya gringgingen nang ngene iki to. Nggih, Mas Mbok nek iki Mbok Cange kan Mbok Limbuk nggih. Heeh, Mbak Mbok. Namung nderek donga. Nggih. Mugi-mugi sak sampunipun wonten bersih dosa utawi merti desa utawi menapa atur syukur wonten ing dalem menika warga ingkang sampun keparang ngawontenaken menika pinaringan kalih sing sambikala jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya rayu Kang Kestu Basuki Kang Kesti kecandhak menapa ingkang pun uya. Amin. Pokoke kabeh sukses, kabeh pinaringan slamet panjang yuswa, melimpah rezekine mongko rezeki sing barokah. Amin. Amin. Ane apik. Kula ngendong akeh suwe-suwe, wis wae. Pokoke nek bar papat terus limo menawi lepat nyuwun pangapura. Nggih. Di sempal aku mau sah. Oh, iki awor. Oh, nggih. Matur nuwun Mbah Waluyo, sedaya lepat nyuwun ngapunten Mbak Elisa, kula tak neruske lakon. Heeh, sedaya lepat ngapunten. Heeh. Nggo kas sinden sebagian ya. Nggo kakak Waluyo ya. Kok dur dimakem lho. Wah, ya matur nuwun. Apa wae iki, Mak? Anu Malik Slendro kok. Oh iya, ngrambyang wae ya. Ayo, Nak. Neruske lakon. Oh iya. Oh jare arep ning kono ya meneh ning kono tenan. Oh iya. Mbah Waluyo iya. Ayo terus ke lakone. Iya, kirim Fatihah sik. Iya, Mak. Anu nak. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga laruhi Kisra Nugroho laruhi para pendandanan sakno Sumantra Al-Fatihah. Amin matur nuwun ya nderekke Mbak Elisa nek melampah sikile mboko siji sik ora bareng-bareng ya ayo Mak tak derake ayo tansah marapamuring sukma sinukma ya winahya ing asepisine panteleng ing kalbu bambu kaning warana taren saking liyap layaping eluyup pindha pesating sumbana sumusubeng rasa jati pan kang musoman jenguting gubin sanggan sangarup kono gantung ko capok sang tumenggung merawur kendro ngawe wadya polo ngakatu menggungan aning madani alun-alun negari ngatas yang pateng bebel kuih pateng solo pateng mencelak balik lintan
ngatur kong makuru kong so tatak ya tia putula poro panjri ting durango esti rekata ingkang tojo layu sabit